bareng Dirgel Music. Ayo bosku sini. Ayo toh bos. Nalikane sepisan ketemu wong bagus dadi laku godhaane rindan siang dalu Kinurban siwaraga munggah rasa tumetes kalbu lirmu ya sekoro datan bisa luluke hatiku suwe kon ku nganteni liwane hati gak ento jampi Tatyo ati sawiji senajan apa tak lakoni. Sek, iki abot loh mas. Aku wis sampe tak gas malah gesek iki lho ya piye sih ya. Ayo lindang iki wis. Saweh ya. Iki piye bosku yang di belakang tadi yang minta liwong. Oke, yuk dilanjut. Lanjut ya bosku ya. Aja lali sawerane. Engko nek gak duwe cash, pakai itu ya, QRIS bisa. Sabtu pendi sing kendange. Lah yo. Ayo ora percaya. Ayo Mas Soleh. Jono to Mas. Wis kadung tak gas malah kendange ora sido. Ayo Mas. Sabtu pendeta ratu ing sliramu Kadya sisihanku mugi Gusti nglilani tresnaku bakal kinomati Ani Aguste Dirgel Music
Wabat pokoknya. Iki percaya aku nek ora leh. Dene percaya. Tapok tenan ora do tapok aku moh aku ya. Calon haji ya Mas ya. Ayo leh. Ayo Nduk. Asik Duk. Sabda pendeta ratu mring sliramu dadi sisihanku. Mugi Gusti Oke, terima kasih. Sudah terpenuhi kurang lebihnya Andi Agusti, segitu ya. dua tulang sama terhaturkan.